Dinita Celsilia Putri, dugi absen 20. Teks pranatacara resepsi pengantin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun Bapak Ibu para bini sepuh, para pepundan saha para sesepuh ingkang tansah satuhu kinabekten. Mboten kesupen dumateng Bapak Sunarso sak keluarga saha Bapak Rafiq sak keluarga ingkang pantes sinudarsono, serta dumateng para tamu undangan kakung miwah putri ingkang sampun kersa rawuh ing pahargyan punika. Kula aturaken sugeng rawuh. Alhamdulillah kanthi rahmat lan barokahanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala, kula lan panjenengan sedaya saged makempal ing dinten ingkang pinunjal punika kanthi mawonten ingkang boten wonten alangan satunggal manetun. Mujudaken puja-puji syukur kula minangka pambiwara badhe ngaturaken menggah rerencening adicara ing pahargyan punika. Adicara ingkang badhe lumampah inggih punika satunggal pembuka, kalih atur pambagya harja saking wakil keluarga, 3 upacara panggih temanten, sekawan pasrah pinampi saking kalih pihak keluarga, gangsal kirap saha panggihipun pinanganten, 6 atur sabda tama saha doa, 7 panutup saha dahar kembul pujana. Para rawuh ingkang kinurmatan, sumangga adicara ing sing punika kita bika kanthi maos basmalah sesarengan kula derekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara salajengipun inggih punika atur pambagya harja ingkang badhe kinurmataken dening panjenenganipun Bapak Sunarso minangka sulih sarina saking keluarga Bapak Rafiq. Dumateng Bapak Sunarso kula sumanggaken. Matur nuwun dumateng Bapak Sunarso ingkang sampun paring atur pambagya harja, mugia dadosa panglipur manah tumrap para tamu lan kita sedaya. Adicara salajengipun inggih punika upacara panggih temanten. Kanthi menika kula aturaken dumateng pada para kadang panata upacara supados miwiti proses panggih. Alhamdulillah upacara panggih temanten sampun kalampahan kanthi rencak. Semoga kita derekaken pinanganten kekalih tumunju ing papan palenggahan. Salajengipun inggih punika pasrah pinampi panganten atur pasrah saking keluarga pinanganten putra. Badhe dipun aturaken dening panjenenganipun Bapak Sunarso. Dumateng Bapak Sunarso kula sumanggaken. Matur nuwun dumateng Bapak Sunarso saklajengipun pinampi pinanganten saking keluarga pinanganten putri. Badhe dipun aturaken dening panjenenganipun Bapak Rafiq. Dumateng Bapak Rafiq kula sumanggaken. Matur nuwun dumateng Bapak Rafiq, pasrah pinampi sampun kalampahaning kanthi sae. Para rawuh ingkang satuhu kinurmatan minangka pungkasaning adicara, sumangga kita nyuwun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala, mugia pinganten kekalih tansah pinarengan berkah tentrem ayem lan langgeng. Salaminipun ingkang badhe mimpin doa inggih punika panjenenganipun Bapak Sunawi. Kula sumanggaaken Bapak Sunawi. Matur nuwun dumateng Bapak Sunawi. Para rawuh kakung miwah putri, saderengipun adicara punika kula pungkasi. Kula minangka pambiwara nyuwun agungipun Sumadra pangaksami menawi wonten kekurangan ing bab basa pangucap utawi salah bawa ingkang boten trep kaliyan
Subasito. Mugi-mugi anggenipun panjenengan sedaya rawuh ing pahargyan punika dadosa amal kesalenan. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.